Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik meneh ning channelku, channel Fendi Bro, channel Serono Genai. Nah, sing urip padha salat sik baru nonton iki. Oke? Iya, sing nonton video nek sing urung salat iki nang salat sik lagi nonton iki. Nek sing nontone sore yo suruh asaran-asaran, nek nontone awal suruh luhuran, nontone bengi sih nonton bar maghrib nonton maghriban ya maghriban. Ngono iki lho. Nah, kali iki apa jenenge? Kali iki main ngevlog apa? Pengen kayak iki nih bakul buah keripik. Iki mukanya jendal tiga ini digawe goreng. Keripike kaya iki. Ya lho. Nah, ini keripik apa, Dok? Enggak ngerti iki lho. Iki jendal iki digodhog sik. Nek ning jenenge jendral nek ning wekmu apa? Jendal iki digodhog sik, baru digoreng. Digoreng kok kayak di Mbok jenengane apa, Mbok? Ngono. Iki jenenge apa? Klatak. Oke, asline iki balung kuwo. Yo nek sing kuwi asline udah balung kuwo. Tapi iki jenenge klatak. Tak tak. Tapuk. Ora ya balok, kotak-kotak kok. Opo? Kotak-kotak apa? Ada ini. Blok. Yo, Pak Bayi. Klatak jenengane nek sama ngopo? Tok. Kita langsung wih kalau nggak bisa. Enak pura. Enak, mantap. Lagi sama makan opo gue? Orang kok sok ngantuk nek kok dhewe. Gue lagi Entuk ndak. kowe. Apa entuk, Mbok? Pengket. Enak. Oh, jet. Ini Itu kok sendal tok. apa ini? Enak gurih. Enggak. Iya. Apa wah? Kan, mbok ikan. Oh, yang pengen jet. Ini dadi panganan dia baru ini kan. Tak pikir-pikir tak goreng nih lagi kembalikan okta. Aku tipisannya. Banyak. Ini aku mau gawe. Ini kan kok foto kok Tuku nanti yuk. mangan. Apa? Mangan kon cinta. Ya kon gawe ini kan. No. Kan angka nek panjen kukus langsung bilas langsung gorengnya nyenternya orang mang gitu. Nek dipe ratonya. Atos bener. Nek biyen kok jadi garing ya. Nek biyen. Pae ngono gawe rata. Enak. Napa, Mas? Coba lepop ae. Nyong ae. Pop es opo? Melon apa? Apa alpukat? Es gandul. Andul. Kayak man sandul kata ini kan semut. Kok iso? Apa semut gede-gede ora yuk? Kok iso? Apa ndek kulon kuwi? Hmm. Iya. Ngampul-ngampul kae. Ngampul. Iya. Mambang, mambang ora mari Mas, ora. Allah napa? Aneh kenyang ya, Mbak. Ngaji. Ora kok dhewe ono angkong bara kok. Pasaran ora pulang, Mbak. Awas nih. Iya. 10.000 ada orang cah loro lanang-lanang yang itu asli ngampuni otrone ndak angsal sepiro bocah ya nek karo nganu ke sak durne sithik nek karo sapa nape ora abis sepiro kok ndak pundi ta Dek kalau ora antak
Dosane tak ngadem. Nah, sing pinten nah. Sak ikhlas ora dhewe kok sak ikhlas lak 10.000. Mangke tak kondur kemane nggih mboten saken kemawon. Cekap mboten dosa. Saya mondok nang kene. Mondok nang Kaloran. Ada sekolah di Mboten ngerti. Apa mondok nang Kaloran apa bali ning Karoran? Kadang kula. Mondok nang kene bali ning Karoran ya. Gitu sama you. Nakoni ne piye? Demi kok pas terus tak wis tak kalau 10.000 wis 50 kan. Lagi piro, Pak? Kurang 10.000 kuwi. nek ono cah. Nek ono cah kae nembel ari ketok sok mandi kok. Cah sekolah rek nembel. Ning untuk nembel maka sekolah ngasih awan. Kelas sama ini sisa kok baru ada. Montor orang sini Itu nebungnya rek ilang. orang kok. Pecah pondok ini yo. Enak yuk. Enak iki nek pesen nang Mas Fendi oke. Enggak ya enak kan kali. Lagi di piro? Wis lawe ae karo nek ono wong liyane karo sakmen sing bini sore kok ni iki merah. Oh, di mungkin yang pojokan kene kok dhewe kok. Ayo dong. Pop es apa melon? Loro apa siji? Wis apa, Cong? Wis apa? Wis apa? Ampun. Yang ngevlog terus lagi yang ngevlog terus yang ngevlog terus yang. Yo, pop es melon siji, Mbak Yuni. Anda ini. Kalau yang masih rap gede. Aku wis dhuwur kuwi ana kap gede lho. Pop es, banget tuh pop es. Melon. Melon isih to wingi bar tuku. Iya, nek ora melon ya alpukat kowe. Ya alpukat kuwi. Oke, guys. Mbak ini mbak enak mbak pas di DJP pengen chat toh pala tak mau mbak enak pernah mbak enak renyah pala aku di DJP pengen chatnya bunder-bunder kayak cilik-cilik renyah nyawan kata aku nih mbak toko ini ranggan ku rindu pulang yang wis pulang di bakule jadi es bakule ora iki patuku nemburi kono cah kulon golek bocah ndet kok ngeyel mau nasinya cinta burung dok cinta burung mau nasinya cinta ketenan toh cukup aku cinta ketenan toh iya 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 lah suwi suwi
Suwi. Piye to iso apa ora? Orang kalah kok. Kurang rada suwi nang ngono nah. Ini. Oh ngece. Ngece len. Wih ngece len. Wih ngece. Ngece wih ngece. Eh, wih ngece ngece. Tantang. Dadi meneh ora? Ya ora dadi meneh ping piro, Nduk. Pisan meneh ya ora dadi oleh wedhus. Pak ini ngebusi apa-apa. Salah-salahane wedhus apa? Guys, bolong ngene ae aja lali subscribe, like, comment, and share. Golek iki aku meh ngeterake esai iki ini bakul buah Miss Yuni. Oke. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.